sliramu tegak ana ing papan panggoning kakang. Lan diwaepun kakang iki mau nggalekake. Kelawan sliramu Kang Mas. Kula kapan saged dhateng panjenengan. Kula boten saged kangge saged panjenengan. Pramila Kang Mas. Wedal sak menika kula boten badhe tiyang satu kelawan panjenengan Kang Mas. janji Inggih kula. sing rumangsa kangen ora mung cukup sliramu. Pun kakang uga kangen banget kelawan sliramu. Mula pun kakang jaluk pelati kelawan sliramu. Kang Mas. Pancen kados
Kang Mas pramila kula kepengin ingkang ingkang wadya sigatang panjenengan Kang Mas. Sing pun sampeyan Nanging boten usah datang. Monggo kapan sedhik tilang panjenengan. Hei, Wijaya! Kowe sugih kendel Bonomani. Saiki kowe swanyedya marang Jayati. menapa kula lepet menawi kucapatan kalian baru Uput! Yen kowe ngerti, yen kowe eling tak elingake. Wijaya, opo kowe eling? Nalika brubuh ing Isyusari. Saudara mau Kartono Glorus mati. Bedah ing Isyusari. Ana paribasan bedah praja Boyolali. Sing ana Jayati kabeh wis tak boyong ana ing kraton iki. Saiki ora usah cedhak marang Jayati Wijaya. kula ngertos najan to garwa kula diajeng Gayatri dados putri boyongan nanging sakit beteng manah kula boten lila awet kula tasih tresna kaliyan kula diajeng Gayatri Kowe setresno. nggih Paman Jaya Jayati, sinaosa kula menika dados putri boyongan. Nanging kula boten saged kapisahaken kelawan garwa kula, Kang. kowe ora iso bisa marang garwamu Wijaya. Jayati, rungokke. Wiwit dina iki kok pisahke marang Wijaya. Wijaya, wiwit ten menika ugi kula badhe wani dhateng paman yen kowe wani ayo tandem ing papan kene Wijaya opo Jaya Katulang. Bos, ngantos kula blok-blok kala wau awit
kemawon rumaos kula panggih dhateng garwa kula Dian Jayati. Wijaya, bibi ngerti. Yen sliramu ora bisa nglalekake kelawan garwamu, yo kuwi Gayatri. Nanging yo Wijaya. Wektu iki dina Gayatri pancen ana ing tangane pamanmu Jaya Kaduan. Mula yen bisa yo aja sliramu tansah minggalih lawan garwamu Gayatri kanthi tenang kono Wijaya. Ing ajeng kula sampun matur dhateng tresna kula menika ageng sanget kagem Dian Jayatri. Menawi kula dipun utus nglalekaken dhateng Dian Jayatri, kula boten saged ngawet napa tinimbang kula pisah kalian Dian Jayatri. Kedua kula boten gesang wonten ing jagat menika boten napa-napa. Aja matur lawan bibi kaya mangkono Wijaya. Yen sliramu matur marang bibi kaya mangkono, mongso katuntun marang atine pun bibi kaya mengko. Bibi bisa ngrasakake sepira nuansane batinmu. Bisa lawan wanita sing boten Alang ing jagat menika boten wonten wanita ingkang kula tresnani namung Dian Jayatri. Mila tinimbang kula gesang boten sarengan kalian Dian Jayatri. Ginanipun menapa? Wong kula penjah. Wijaya emot senajan ora ana garwamu Gayatri, nanging ana bibi lan pamanmu Aryani Raja Kin. Wis bener tumindakmu kaya ngono kuwi rumangsamu. Kula kalih sampun Benere manggon ndi? Wong ki lamun arep mungkasi uripe kuwi ra mesti ana perkara. Banjur perkaramu kuwi apa? Nanti kowe arep mungkasi uripmu kuwi apa? roh maos kasiksa manahipun kula sak sampunipun garwa kula Dian Jayati dipun silong kalian paman Jaya Kaduan. Dadi kowe perkara mikir garwamu Gayatri. Banjur kowe arep mungkasi uripmu. Tapi menika lho Ramani, sampun kula imutaken mola-wali, nanging piyambakipun malah kepengin mungkasi nyamanipun lho Ramani. Saya ngono iku jenenge dudu sipating satriya. Dudu watake wong lanang. Sebab ana unen-unen wong lanang kuwi dawa jangkae beda karo wadon. Wong wadon ki truyuk kesrimpet injung lamun mentelung kabutan gelung kuwi wong wadon. Sakala mangsane kalimput ing dan dheweke bakal negakake marang patine kuwi wong wadon lho kowe iki wong lanang. Tur menawa pikirmu perkara kowe katinggal karo garwamu Gayatri. Yen kowe mati iki ora rampung perkaramu. Jajal pikiran. Lamun kowe kelakon mati sawangan Gayatri kang saiki saben dina adus tangis. Mau paling payaning Jayakata mongko Wijaya. Aku ngerti. Ing jagat Majapahit, ing jagat iki ora ana menungso kang ditresnani Gayatri kae kajaba ming kowe. Lah nek kowe terus mati, iki jenenge kowe mentingake marang diri pribadi, kowe nglalekake marang panangse garwamu. Apa kaya ngono kuwi wong tresna? Kuwi bener. Ngentikane Cak ora tok-tok. Raja Kin. Apa? Awet cepet penggalipun kuanggenipun nggalih kados
jodoh pati rejeki. Kuwi pancen wis sinerat. Kuwi wadining Gusti kang menungsa ora diwenangake ngerteni. Dadi nek Gayatri kae jodohmu. Mbok apa pat kapita kaya buntute ula tapak angin. Mabura kaya manuk dranjangan. Yen Gayatri kae jodohmu isih bali nang tanganmu. Nanging kudu nganggo cara budidaya. Lajeng cara marang utawi margi kados Digoleki dalane aja kowe terus pasrah arep mati. menika Jajeng Gayatri nelaksa banget manahipun. Dipun silong kalian paman Julukatan lajeng kula wonten ing pesanggrahan Wanda. Kumaos kasih sanget. Ora nang kaya kowe. Kene ndak ora kepikir rampok laras garwisan. Apa wae kene ngurmangsane dadi wong lanang. Kowe iki mapane loh pandak. Sawangan penderekmu nalikane kowe mlayu saka Singosari dadi burone Jayakatwang. Laskar-laskar Singosari kan isih setya marang kowe. Kae kabeh padha babat alas, padha melu kowe. Lah nek kowe mati, nasibe kaya ngopo? Mulane wis. Pun paman ora kendhat melu mikirake. Piye bisane Gayatri kae bali ing tangan. Dadi aja nganggo cara kaya besok meneh ta aja ngono. Tujune ayune lek metu windak kaya ngono. Ora dingerteni dulurmu lah kowe. Umpama ngerti kaya apa kelakone Gayatri. Kula ngertos. Kula ngertos. Ugi mireng sedaya pangandika panjenengan. Kowe ngerti apa? Rama, kenging menapa Rama nutup-nutupi perkawis menika? Sedaya kala wau ingkang lepat panjenengan piyambak. Awit menapa? Rama kesamepen anggenipun muja kalian Jaya Katwang. Satebak Singosari Grupo. Mila Rama, kula boten maibet sepinten gempaling penggalipun Namas Wijaya. Awit kapisaken kalian garwa ingkang pundhahat tresnani. King menapa Rama boten bloko, Rama boten walaka. Menapa boten pesake kalian Wijaya? Wis, Sampun, lek nyeneni wong tuwa wis. sampun antos serah. Ngene lho.
saja mboten sagah paring sabiyantu kalian Wijaya Rama lawe ingkang badhe tumandang nyuwun daya tahan